bojoku. Bojoku kan ngeterne rene tulung agung. Ini kon rokok. Jangan lupa. Jangan lupa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di vlog saya Mae Caca. Oke, jangan lupa. Oke, hari ini mukbang ning ngarepan mang bakso guys. Tos tangi suwe. Iki mangan bakso. Ayo tonton terus videoku, jangan lupa like, komen dan subscribe. Oke, makan dulu. Sama dibilang orang dewe. Enggak. Sebentar sih no. Kali to. Tas tangi turu guys, padha luset. Kok loro belum haram? Gorengan. Caca. Aku nggak sama Anira. Tah. Mau nggak nikmat malam itu? Masih kok enggak kok kemarin apa? Aku pun mukanya bangun pulang. Halo. Oh alah, Gusti. Nang lagi mam dulu. Bisa toh? Pas mangan kayak sak piring. Mau nih, Mas? Tapi aku ya tak suka. Pada malam Caca. Tersanjung iki ceritanya piye ta, Ben? Alur ceritanya piye? Panjang. Tersanjung ki zaman cilian ku dhisik. Enggak cilian di sekolah. Tapi kan alur ceritanya cah wedok sing dianiaya apa piye? Ora. Iya. Iya, lali to ta. Ngadain nak nah ini selamanya juga tersanjung apa mau ikan taruhan apa nying Akhirnya kocat dulu. Bang sama kudu kocat. Kocat ini bunga wong. Enggak barkan bentar lagi angin. Adem. Lo tak cuma jaket mama sih. rambutnya melu kemana Ditaruh angin banter guys. Ini pelongnya Dapat.
panas ini. Kayak mau ngomong. Katanya Mbak ini. Ya. Gas. Iya, Bu. Zok. Apa? Wah, bojoku kan ngeterne rene yang Tulung Agung. Ini yang Ponorogo. Bojoku njipuk. Ora. Ning Ponorogo bojoku seminggu rong minggu pisan kan ngeterne rene ning Ponorogo kono. Jadi ngene iki. Segala sesuatu sembarang kalian. Enggak ya. Lek sing anu ki dikeki ya lek sing anu ki 20 apa pirang lho. Belum karo klengkeng lho Mbak nek nganu Mbak ya. Ya, Takokno. Ya wis kok klengkengmu kan ning ndi? mati no tuku nonton sewu keliru kesemprot no. Iki wet apa iki Mbak kok koyo sengone? Kuwi gak kuwi nganu, pete. Oh pete. Tak apa nang pete mah dhuwur kono lho. Wis ya plokat tapi plokate sik urung patek. Modot terus. Iki belum ya belum ndek iki Mbak. Lembek wi, iki belum gede lho. Ya maksudku didekek pot ngene ora apa-apa. Ora apa-apa. Ndek wi. Nek nganu ki klengkeng iki ya wis metu kembange. Ya klengkenge ndek itu kembange yo. Ora nggih. Iki rambutan Guys. klengkeng ada ya. Endi? Oh klengkeng. Klengkeng kabeh. Iki dhek lek nggawa bojoku. Kok garum kono lho, poke digawa ning Ponorogo. Sakwite lek enggak salah iki lek iki 20. Lek klengkeng lek wis buah mbuh pira? 40 apa pira? Ya jelas kok ngono Pak Sugeng kok nyangkingne ya. Apa pesenmu? Klengkeng loro ya ora apa-apa terus rambutan enek rambutan cilik ndek ngono lho. Rambutan sing ndek. Heeh. Heeh. Ya sampe lek rambutan buah enek apa ora ya? Enek iki duren. Duren. Enek iki paling duren, klengkeng, terus sawo ngono-ngono kuwi lho. Lah aku kadung ngomong lho kok nek kamerane ning kono piye to Mbak Santi iki. Lah nyapa to? Kene ngomong karo ngomong ra nyawang lho kok kono nggawa HP. Lah aku nggawa HP, aku nge-vlog kok. Sik. Nduyu ta ya. Iki mau? Mau apa ora? Bilang ya, kata paling dia omah. Angel kata mama ya, ngembeni susu ya. Sip. Kangen, Pak kangen. Kayak Zahra sapine meteng kok. Masih tutup lai jangan. Ini toh. Rendang mam karo Zahra. Sapa ngene cikane kok wakane? Kancane sekolah. Apa nggawe oleh kelompok nggawe apa tak ngarani pramuka lho. Nang wis ha. Dua zakat. Yang ora kaki. Arep tak tukok
tak recet, tak cet neh ngono jawab. Bluk rupane. Ini dok. Nah, Mam. Oh, juga sakit Mbak Eka. Ata yang maling mau. Wes tak dolanono. Wes tak dolanono. Mboten napa-napa. Wes tak ndang, enggak apa-apa. Takut ya. Napa? Ngantuk. Ngantuk.